Matur sembah nuwun Mbak Eka. Mas Gareng. Nggih, warga ageng wonten ing dusun Mendongan mriki wah tansah budaya sanget Mas. Boten ning lagu-lagu langgam, sragenan, ning tayub nggih remen. Piye Mendongan? Kaya nggonmu Purwodadi. Kaya Purwodadi. Purwodadi ki lak sentre tayub to Mas kesenian. Tayuban. Ujere iki lak ya Purwodadi. Terus ragen kene Mbak Eka ya tayub. Mula iki ana presindenku saka Purwodadi Mas. Oh iya sinten? Kon tayub sik. Wah sinten iki? Mbak Naila. Walah adikku wedok no Naila. Sing ndi? Adikmu tenan pura kok. Sing ndi? Naila pojokan dhewe kae adikku wedok. Oh, kaya adimu wedok. Adine ayune kaya ngono ki. Kae adipe. Oh, adipe. Sampai tak entukno hastu. Oh, dikekno hasil. Yo kae tak entukno hastu. Lapor ke hastu. Lho lah hastu ki adikku. Iya ngerti aku nek hastu. Arep mbok entuk ke hastu. Heeh. Pamrian sok nek aku dolan ngene hastuan iso tilik karo Naila. Ya engko didangu. Ayo disepoti Mbak Naila maju ngancani Mbak Eka karo Mas Gareng. Ayo. Yo Dek, yo. Galang Endi sanggar seni pringgon tani. Suwe rangku spot iki yo wisan kok. Wis suwe, wis ae ora ning TVRI yo. Wis entek kontrake. Ya nak nganggo mikunya ya. Iki ono ta kono? Kene Mas Jajak. Ini nak aku hadir. Alah hadir nek guyu ya. Ajri ape tak pek dhewe ajri. Gak sida. Piye to? Cah saiki ayu-ayu kok. Mbak Yu ke kurang apa? Menik cantik, lecir kuning kaya ngono kok isih ngilirik wanita. Ngece kowe. Piye to? Bojoku yo barakne yo dhuwure padha kowe. Bareng-bareng anak pindho awake bedah, ora gelem sesar malah bojo rono anake bobot 4 kilo. Lah bareng mlaku ngene saiki. Wis bayangno jajal. Gedene semene bareng anak mlaku ngene saiki. Dasare bojone Mas Gareng bareng lahir kene ya Mas ya. Alhamdulillah pun sesasi pas tanggal 8 iki. Wingi pasukan mriki jenengan putrane Rasis Tunggal. Nggih. Nduk Batari. Nggih to sakniki mijil napa Mas? Kakung. Jenenge sapa Mas? Batara. Oh, wong nek Jawa ngene iki. Anak lanang tak jenengno Batara, sing wedok Batari. Upama sing lanang Utama, sing wedok Utami. Nek Prayoga, Prayogi, nek Rempelo. Oh Mas. Kusik piye mau balen sing paham Purwokandhi lho Mas. Bathara. Batari. Widodoro. Widodari. Dewi. Prayoga. Prayogi. Rempelo. Sapa mang sampluk sisan? Nek rempelo ki yo enek ati, dintil, usus, ngono kae lho gathuke iki. Jeruan ya. Jeruan. Nek wedok jenenge Nolo. Nolo yo. Lah pancen hebat. Iya. Wah, anake jenenge Bathara karo Batari. pancen bapake jenenge yo Batang kaya iso. Kok iso batrang lho. Gareng. Aku balik lho. Ojo balik. Nesu aku. Ojo nesu. Cium sik ben meneng. Cium. Iso cium lho. Wilujeng dalu, Nak. Heeh, Mbak Naila didangu Mbak Eka. Wilujeng dalu. Mbak Eka, Mas Jajak. Halo Mbak Naila. Nggih. Sak menika pidalem wonten pundi? Grobogan. Grobogan. Asli berarti. Asli Asli pun niki. Grobogan. Ori tayo begini Mbak Eka. Ori tayo pesinggan sinten mawon ingkang misuwur mijil saking Grobogan. Nggih. Lagi yo kanggo percontohan tolak ukur cah nom-nom saiki gelem sinau sinden ya Mas. Iya bener kuwi. Nah, alhamdulillah tak tungakno besok dadi seniman sing misuwur sing hebat ya Nak. Amin. Amin. Sebagune dadi apa wae kuncine mung siji no. Napa niki? Janji gelem dadi wong apik insyaallah iso ditampa masyarakat. Nggih. Kowe nyoto mbuh dadi pegawe, mbuh dadi pimpinan, mbuh dadi pengusaha ini nek tumindakmu ora apik, masyarakat ora iso nampa. Ning senadyan to wong seniman nek tumindakmu apik insyaallah ditampa masyarakat dadi sandang pangan. Amin. Nggih, Mbak Mas Eka. Jaja anggone le ninggal weling karo awakmu yo nek. Nggih. Muga dadi lan dalanmu. Nggih, Sukses sesuk. Lambemu lu nyumen ninggal weling to, Nduk. Biasane wong sik nuturi ngono ki sok ninggal weling ngono.